Iki ana pasien fiction kendalane no bagian pengisian. Wingi sih tak cek nggon indikator milih ini metu kodene 46. Biasanya yang rata-rata Yamaha injeksi kode 46 kuwi pengisian. Tapi iki mau tak cek kode milih 46 wis rak muncul. Nah, dilema to. Iki tak cek sik. Tak lalar wae saka awal, maksudnya motor injection kuwi gur bagiane saka sepul kiprok lagi pengisian, nyawane gur kuwi tok wae. Saka soket si sepul apa nek sing bermasalah apa pancen kiproke sing bermasalah. Cek yuk. Soket sepul iki rupane kaya kebakar, jadi kaya gosong. Iki cuman mungkin pas nyoketnya kurang singset, kurang rapat, terlalu renggang. Kedua bagian kiprok, cek kiprok sik wae sementara. Cek kiprok nganggo multitester setel yang 2 ukuran 20 volt DC. Langsung saka aki. Abang dientukke abang saka aki, ireng dientukke saka masa. Kondisi kontak off, metu iki saka aki langsung, tapi kondisi kontak off 13, sekian. Nah, terus yang warna putih telu iki pengisian saka sepul, iki diatur ning setelan iki. Terus cek satu-satu yang warna putih. Nyala, dekne nyambung muni. Nyala, dekne muni. Terus tes ngen bagian kiproke. Nah, caranya diwalik. Yen iki mau kan ireng nang masa, abang nang positif. Carane ngetes diwalik. Metu nilainya apa ora. Tapi nek sing dinggo bagian masuke aki iki carane ngukur diwalik ngene iki. Positif dalehke negatif, negatif dalehke positif, metu nilaine sing bagian saka aki. Metu aruse semono kuwi lho. Nah, kan ngene to, abang positif, ireng negatif. Ngene. Nah, berarti iki diwalik, iki positif, iki negatif. Iki cek nyimpen arus sekian. Terus carane ngecek meneh, iki positif. Nah, positif abang. Iki nganggo sing negatif, nganggo sing kireng ngene. Iki dicek ngisor sing iki, bagian putih pengisian iki 1, 2, 3 iki. 1 metu nilaine pira? 492, 490-an. Kabeh cek metu nilaine. Lah, nek iki ditancap pit motor jajal diuripke, tapi iki disetel yang 20 volt. Pite coba dinyalake. Iki tetep negatif nang negatif, positif nang positif. Itu masa. Terus jajal digas, iki pol iso ngisi teko piro?
12 volt lebih kuwi sistem pengisian neng kiproke isih normal. Lah kenapa kok aki iki ngedrop? Iki perlu dicurigai akine. Coba iki dicek neng akine. Lah iki sing positif kiprok dijabut dipindahke neng aki. Neng positif aki. Nek masane ben tetep neng kene wae padha wae masane. Ireng ki masa. Repot lur ngupload nyekel video karo salah kewe. Masane delehke nggon irenge kiprok ora masalah. Iki didelehke nggon positif aki, terus iki kok nilainya metune piro? Coba jajal digas iso 14 punjul ora kaya saka kiprok mau. Mung 13 punjul berarti iki akine sing ora sehat. Nek kiprok isih sehat iki. Sepul ya isih sehat. Muga-muga jelas paham ya lur. Jadi pengisian saka sepul sehat, saka kiprok sehat, sing ora sehat saka akine. Iki akine mbuh aki second apa emang aki wis lawas emang wayahe njaluk ganti apa piye mbuh. Coba carane ngecek nek nganggo multitester kurang akurat, akine dilepas dipecekke nganggo kabel. Plecikane jek gelem ngonslet banter apa ora. Ngene ya lur. Iki akine tak lepas. Iki dites nganggo multitester. Setel yang ukuran 20 volt. DC AC ding. DC ding nanti bolak-balik wae ket mau. Lah ngene kan ketok ta. Nah. Positif deleke positif, negatif deleke negatif. Kui metu arus normale rolas koma sekian, koma 20-an. Nah, nganggo multitester nek kurang marem nganggo kabel lur, diplecekke. Lah kabelnya aja kabel sing lembut, kabel sing kabel lembut gede. Nek metu percikane rodok nglecete rodok banter berarti dinyatakan keagi iki cek sehat, cek normal, cek waras. Loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Loh, nganti ndeledek, kabelnya nganti putus. Coba dicek nganggo multitester meneh metu nilaine piro. Berarti kecret-kecret kayak iki. Sebenarnya akine yo cek normal iki jane. Apa ana bocor arus, kebocoran arus ning nggon kabele ya nggono. Coba sik cek sik nggon bagian kabel-kabele.
Iki kabel sing wis ra sehat ya lur, iki kabel kontak. Iki sing arus langsung saka aki 12 volt. Iki sing dienggo membagikan posisi kontak on iki warna coklat dienggo mbageke warna abang langsung saka aki. Iki. Nek kabel sing ijek waras sehat, lho rupane wae kuning kempling ngene iki lur. Lah, iki rupane wis kusem kulung, korosi, dadi kaya wis bener-bener ora maksimal. Iki mau kontake wae gersambungan ora soketan. Nah, iki kontake. Kabele ya. Ora sehat kabele wesan. Iki sing kebaker iki mau iki switch rem. Iki jalure iki. Kebakar. Iki. Mending rasa dipasang wes switch rem ngarep. Penting switch rem mburi sik jalan. Iki kabel sing kurang sehat iki kabel kontake. Tuh. Warnane ketok. Iki kempling, iki warnane sik sehat iki. Iki sing ra sehat.